Sandiwara Ketoprak Sabta Mandala dengan lakon Sri Tanjung. Winahya Sabta Mandala Kodam tujuh dipana
banget tepandri mami syukur yen wis tak wis kok aku geblandrangan iki wah kesenengan nek Kang iki anggere wis jagongan kaya ngene iki rumangsaku wis tentrem wis trentem ngematke cengkokmu aduh elok banget jan kuwi tumpang sari kok dadi kowe iso ngarani nenane edan banget sembarang ya aku ya njur omongan ora karuan kepepet esuk awake nggo suling nyediani mbok menawa engko kanca-kanca ana sing kagungan putra awake dhewe maca pat wah ora ngisini-sini ora nyumbang apa bondo ning pikiran mratil tenaga apa mratil kuwi nek tembunge jing tenan kuwi nek aku krungu ki material kok material iki ha ya kuwi kaya kono kuwi ora tenaga ora nyumbang swara rak ora saru iya sing jenenge wong ning ya delok-delok sing disumbang Kang nek sing disumbang klasawe bedah aya rugi ta mbok sewengi engko nek ngetok apa-apa lha kuwi jenengane wong duweni pamrih sing jenenge wong nyumbang ki ya pikirane enteng tenagane ya enteng niat ngewangi-wangi ngenteng-entengi sing duwe gawe dandang gula kae kowe ya iso ya iso wae lara-larane sang kurang ati ya kan sangati heeh luwe kae rerasane wong nelongso coba kowe coba Kang kek nang warung kae ngrangin suaramu kae lha iki nek ana keperluan nek mung ora ana keperluan wis ngajak omong kowe seleksi engko tak umumne kan saya awake dhewe iki mbuh ra weruh ngono ya kok malah ibu ra weruh kok seneng suarane apik ya ora weruh dadi turut ngemperi ya kuwi nek penemumu njur lemu nyuwara ki ikhlas kowe ora urus sapa-sapa rak ngono to dandang kula kuwi lara-lara ya ben kesuwen ya ben lha kowe iki ora kok ming kongkonan wae padha dene batur kira ya lara-larane sang ati luwe iki mestine yahan iki sok dideri wedang iya to kelingan ning yo yahene durung ana apa-apa ya tegese iki agi nyambut gawe liyane sing kok iki sing apik piye to ya kaya kowe mau wis apik jenengane tegese piye krungumu piye ayo menggak-menggok ning aja ngantek menggak-menggok kira wong adi bedil lho angel lho kenane nek menggak-menggok dibedil iki lah iya ki do omong apa to do ora temandang malah kok ngono to wis ngandel wong lanang do ming tenguk-tenguk mbok iya temandang apa piye ora kok malah do udur nyambut gawe Kang sekaute teko wong niki pun do rampung kabeh iki wis rampung ha sampean mau mbok nembang-nembang niku gedhek winganane dawa dek ana perayaan temanten kae Ndara Sida Peksa karo Ndara Sri Tanjung nika rak njur sampean nyumbang ora saiki agak bungak-bungok nah wong iso niku dereng suwe kok sampean njur nyalahake karo nek ora ditimba ya Kang nek meng kesenian mon maca ping 4 iso ya wayang wong ketoprak maca 4 kok dadi maca ping 4 iki kepiye jatilan wis iso niki ngeten mawon mbok coba ajar sing tenan ora kok nggo sembrono kaya ngoten niku mongko penyang preso nek ndara niki lagi ana keperluan nah niki ngeten sampeyan rada lingguh iki nggih kula ajeng matur teng ngersane Ndara Sri Tanjung niki ajeng rawuh mriki lho ajeng rawuh to nggih rada rene kerawuhan aja ada-ada iki mburi kula mawon syukur. Saiki do ning ndi wong-wong kuwi? Iki mau do nang mburi wae lah malah do ting telesep. Ayo bali ra kowe, bali ra. Lho kok kaya cah cilik digiring-giring. Donekke arep ngendika kok malah kene to padha cedhak karo aku kene. Kok malah mingkar-mingkar kaya ngono ki piye to? Kene lek maju. Ya kene wangune arep diparingi. Ora aku ora arep peparing karo kowe. Bengi ngimpi iki, Kang.
Tenan. Kowe kok wis werna-werna wae sing tak omongke iki. Atena. Paras karo Paros. Kula. Kowe kira abdine Kang Mas Sida Beksa to? Inggih. Mestine dipamiti. Wis sawetara ya anggone tindak. Inggih namung kapurih nenggo sawetawis. Paras kok. Sapa? Paras. Sing paras ki sapa? Sing ndi? Sing Paros sing endi? Yo. Anu Ora potong. Kowe kok paras piye ndara Sida Beksa ki ra potong. mau pamit aku man kowe nang kono delet tak kerik wong arep ketemu bendaramu putri. Sowan ditimbali ngono. Pamit wong ora ajek karo aku pamit cupur. Kok pamit ke ora ajek iki karepmu piye, ha? Nun, Karepmu piye kok Lho. pamit ora ajek? wong sowan ditimbali pamit kali kula cukur. Anu rak nek wonten tamu lek kula goleki piye? Oh, nek ngono Kang Mas Sida Beksa ki yen ngendika sak ora netesi. Wah, mboten mlenca-mlence. Ora Sing kena mesti dipercaya. golek mboten pun suwe kok. Oh iya wong kowe abdine wiwit biyen mesti Wiwit ora alit. ngerti. Awit cilik goroh. Mboten, Ding. Menika sanes sanes tiang lho, sampun pun gegol lho. Loh. Tak gosok ya elek kok. Kuwi kok dudu wong ki jero pom. Dereng suwe kok pancen le dadi wong kriyen meneng ora patung. to? Engko nek ora meneng malah tak tampek itenan kowe. Kok wong kandhani iki lagi ana perlu kok lemo iki. Waduh, sedulurku ki kok Nek main ora tak- kowe to ya. Jelok Kok itenan kowe. bendina kok ming molo wae aku main bliyut. Wis ngantek rusak awakmu kono ora kapok-kapok. Sri Tanjung. Lho to ya. Lah, Wis ning mburimu kowe awake kok. Le. Kang Mas, monggo. Kene wong ayu. Kok mboten kersa ngendika wiwit wau. Menapa sampun sawetawis anggenipun jumeneng wonten mriku, Kang Mas? Wis wit mau. Nek aku terus ngendika ndak padha gelo anggone ngrasani. Endi le paras endi? Ora ana suarane mah kok ngene. Kowe wis le nang mburine kuwi wis Ayo sapa mau sing ngendika arep tindak paras mau, ayo. Endi le kerek endi? Lho. Injih Kang Mas, Pamit. panjenengan menika nek ngendika sok aturipun abdi menika mincela-mincel ngaten inggih. Sing kandha sapa? Lah menika ingkang abdi ngaten. Kula, Gus. Harak ya kowe to sing kulinane mencela-mencele kuwi. Nggih. Lho kok nggih wong sing tak dukani iki kowe kok Lah iki kono ngewangi bantu wangsulan to kowe wangsulan saiki. Undak-undakmu iso wangsulan kowe karo aku. Mboten, Pun. Sekarang pun ke bawah no. Nesu. Mboten. Loh. Pas cilik kok nesu. Lagumu kok Ora ngono? nangis. Mau ni melu bapak Kuwi wis kuwi le nangis ciduk. ngelih ora keloro-loro. Pasan saiki ditutke kipatke Yo, saiki ki digeret nang mburi wae ngisruhi nang kene iki. Ayo, nang Wis mburi. kono singkirna kono. Wong ora Kurungi wae nang pantes kono, kaya yo. ngono kuwi. Wong kok wis ora ono Kurungi ya pilihane. serakit. Meneng. Tak ampet tak. Engko tak Ya. tekak tenan kowe mu. Lho. Kok tak tenani awakku? Aku anggere arep nekak kowe iki wedi rupamu kaya jambu mete kuwi. Ning kok gregetke banget lho kowe. Mbok wis to ya damar mancung cinupet. Wong kok liyane padudon ora ana neh to ya. Engko wong ora dedet do nesu ngoten niku gedhekane. Wis kono padha sumingkira Nggih, sak engko tak menek kambil mon nggih. Lah kersa to degan. Wis aku ora arep njaluk apa-apa karo. Wis ayo ngalih. Anu wae cecawis kono engko yen sak mangsa-mangsa Kang Mas Sida Beksa ngersake apa-apa ya, Mon. Iki kepareng jara. Ayo. Mau. Bocah iki nek ora geret ngisruhi wae. Nang kene disia-sia. Engko tak pupurane prusi ben raine. Mau aja tidak. Oh, Sri Tanjung. kula. Kowe aja nyawur wuwus ya. Wis tak wah, bocah iki ya ki dibopong wong loro ya. Wong kono bopong kaya nggeret kebo. Kene diajeng Injih. bakal tak paringi priksa anggonku sawanana ngersane Sang Prabu Selokraming Kraton Sindurjo. Injih, wonten menapa to injih kok ngantos sawetawis wekdal anggenipun sowan? Pun Kakang diutus karo Sang Prabu Selokrama Yasi. Oh, sampun dipun utus ngaten menapa kados pundi? Iya jare. Oh, Nek mestine aku ora bisa ninggalake marang sliramu. Awit injih.
Anggonmu ndak boyong saka pertapan Prangalas mapan ning kasatriyan Sindurjo kene lagi sawetara dina. Injih. Katresnanku marang kowe durung bisa ndak pisahake. Nanging aku disraya dening ingkang sinuwun Prabu Selakrama. Diutus munggah ana ing Kaendran. Oh, dipun utus dhateng Kaendran. Miturut ngendikane Prabu Selakrama supaya nyuwun emas 3 kethok karo benang 3 gelung. Injih. Jarine dipundhut ngampil dening Bathara Indra nalika semana ana ing Kaendran. Oh. Lah sing dadi judeking penggalihku Nimas, ing atase aku titah sawantah. Kok dadi aku diutus munggah ana ing Kaendran? Njer kepiye, Yayi? Menika dede barang ingkang angel, Kang Mas. Tumraping aku barang kang angel banget, Yayi. Menawi kula menika dede garwa panjenengan temtonipun boten badhe kelampahan. Apa kowe bisa ngudari ruwet rentenging penggalihipun Kakang, Yayi? Injih namung mbok menawi menika mangki saged, Kang Mas. Monggo panjenengan kula aturi prisa, mbok bilih kula menika gadah pusaka Kutang Antakusuma, Kang Mas. Pusaka Kutang Antakusuma. Injih. Kang kasihate bisa ngambah dirgantara. Injih leres ngaten. Aduh, menika wong mbinjang ayu. Iya. badhe kula aturaken wonten ngersa panjenengan. Sri Tanjung. Kula, Kang Mas. Kok dadi sliramu kagungan pusaka sing ampuhe kaya ngono kuwi? Sing peparing sliramu sapa, Diajeng? Menika peparingipun tiyang sepuh kula injih Rama Sadewa, Kang Mas. Ingkang rikala semanten dipun paringi dening Betari Durga ingkang sampun rumaos dipun ruwat saengga dados endahing warni ingkang rikala semanten menika awujud raseksi, Kang Mas. Aku mireng dongengi yen Betari Durga iku mbiyen wujud yaksi, nanging bisa ditulungi karo salah sawijining satriya tama nganti dadi wujud Putri Ayu. Injih menika tiyang sepuh kula Rama Sadewa menika, Kang Mas. Oh, ngono ya Nimas. Malah rening pun Kakang kuwi pancen wanter banget anggone diutus dening Maha Prabu Selakrama. Injih. Paringno aku pusaka Antakusuma, Diajeng. Tentu kemawon jer panjenengan menika sisian kula kok, Kang Mas. Monggo kula dherekaken menika kula papanaken wonten papan ingkang ratu iki wawit menika pusaka, Kang Mas. Iki apa wujude Kutang Antakusuma? Injih menika nanging rak injih boten sepintena injih monggo. Wis aku njaluk pamit. Tak ngambah ngantariksa sarana Kutang Antakusuma iki swana ngersani Bathara Indra. Injih sak menika ugi, Kang Mas. Andum Basuki Sri Tanjung. Monggo dherekaken. Adi bolo poto ono apa Kang Cingkolapa? Iki ono titah sawantah munggah ning kayangan mapan ning lawang sela matangkep Hemara Purbanen sapa iki? Yo tak istokake, Kang. Titah kowe ono ing lawang sela matangkep. Sapa jenengmu lan wigatimu apa? Kula Raden Sida Peksa saking Kraton Sindurejo Bukulun. Oh, Sida Peksa? Nggih. Duweni wigati apa kowe, Sida Peksa? Kula badhe sowan wonten ngersanipun Bathara Indra. Milanipun ngaten Bukulun. Rening panjenengan kekalih ingkang wenang jagi korining sela matangkep ing Kaendran mriki. Iya bener. Kula nyuwun lilahipun Pukulun kekalih keparenga kula langkung wonten ing konten sela matangkep mriki badhe sowan wonten kesanipun Pukulun Bathara Indra. Nger Sida Peksa. Niki. Yen kowe kena tak elekake aja mbatut,
Awit dawuh Pukulun Guru Dewa ora diparengake yen titah sakwantah munggah ning kayangan. Awrat ngemban dawuh pangandikanipun ratu ing Sindurejo kula kedah sowan wonten ing Kaindra. Kowe kudu bali ora gelem bali kelakon tak pateni kowe Panjenengan badhe mejahi kalian kula. kowe mrek untung kelakon tak pateni. Sokot kowe. Mundur wae, mundur. Panjenengan sinten misah anggen kula tetandingan kalian Pikulun Cingkara Bala kalian Pikulun Balapata. Cingkara Bala lan Balapata. Kula Rama Pikulun. Kita pasulayan kelayan sapa? Menika Sida Peksa. Sida Peksa. Inggih. Wayah ulun Sida Peksa. Panjenenganipun sinten? Ulun iki Bathara Indra. Oh. Inggih. Ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten ngersanipun Sang Hyang Indra. Ulun trima pangestu ulun kebat jeneng kita tampani. Sanget ing pamundi kula. Ana wigatipun api jeneng kita munggah ana ing Kaindran ngalahake kridani Denawa sakarone Kang Jaga Lawang Sila Matang. Awrat ngemban dawuh pangandikanipun pepunden kuling kraton Sindurejo. Kula dipun utus supados nyuwunaken anggenipun panjenengan mundhut ngampil nalika semanten awujud emas 3 kethok kalian benang 3 gelung dhateng pepunden kula ing Sindurejo. Salajengipun kula ugi dipun utus ngaturaken awula kunjuk wonten kersanipun Sang Hyang Indra. Apa kita iku utusane Silakrama? Dari iki. Oh, gila. Yo. Yo, mengko bakal ulun penggalih atur kita kabeh, Lup. Saiki mara gage aturna nawala kang kunjuk ana ngarsan ulun. Monggo Pukulun. Loh, jagat maksesan Sida Peksa. Sang Hyang Indra kados pundi? Miturut nawala kang kita unjukake ana ngarsa ulun iki. Kita munggah ana ing Kaindran bakal ngrusak wewangunaning Kaindran. Mongko mboten mekatan ingkang dados kekajengan kula. Kita bakal soro hamuk ati. Menika mboten leres Sang Hyang Indra. Kula saestu namung dipun utus dening Gusti pepunden kula ing Sindurejo supados nyuwunaken wangsulipun emas 3 kethok kalian benang 3 gelung ingkang pian pundhut ngampil. Kita ulun jarwani kan. Ulun iki Bathara Indra. Lah niki. Ulun mboya duwe utang marang Gusti kita Prabu Silakrama. Apa meneh mas 3 kethok. Bolah 3 gulung. Kayangan mboya mbutuhake barang-barang kang kita aturake. Lagi kita munjuk kang kaya mengkono, ulun wis bisa ngraita. Lamun kita titah, kang mboya sak lumrahe titah, kepengin munggah kayangan nggawa badan wadak kaya mangkono. Apa meneh bareng kita ngunjukake nawala, kang surasane kita bakal soro hamuk ngrusak wangunaning kayangan, nedya gawe rusak ngeraman ana ing kayangan utawa Kaindran. Apa kekarepan kita? Kita darbe kekarepan kaya mengkono. Pukulun Sang Hyang Indra. Prakawis panjenengan ngendika ingkang kados ngaten, kula supados matur kados pundi awit anggen kula minggah wonten ing Kaindran tenanipun namung sakdermi dipun utus. Nanging kok saklebeting nawala kados ngaten suraosipun kula malah bingung Pukulun. Ulun ora perlu mundhut katerangan akeh-akeh saka kita.
Cingkara bala upata. Kula Bathara. Bandanen bocah iki banjuten ulun kersakake. Sendi kok ayo kowe baru tak rangket. Ayo sambato kowe Rama Bathara Sakula, menapa panjenengan boten priksa menawi kula badhe dumugi ning pejah wonten korining Siloma tangkep Rama. Rama Sakula, kula nyuwun pitulungan panjenengan Rama. Kita sambat marang Sakula. Kepernah apa kita kelawan putra ulun Bathara Sakula? Bukulun, kula menika putranipun Rama Bathara Sakula, Bukulun. Kita putrane Sakula. Nah ningki. Aduh ketiwasan wayah ulun pribadi. Ketutupan ron salombo tinggal ulun kaki. Ya. Wis wetara dina ulun pinaringan pratandha saka Hyang Kang Akarya Jagat. Lamun ulun bakal nampa pacoban. Mbok menawa iki kaki ulun mboya bisa wening anggon ulun mriksani kahanan lan urip kita. Mara coba lungguh Kang Prayoga kaki. Nun inggih dateng sendika Bukulun. Aran kita sapa kaki? Kula Raden Sida Beksa. Sida Beksa. Nun inggih Keputra marang putra ulun Sakula. Nun inggih. Ya. Ulun iki Bathara Indra, eyang kita pribadi kaki. Aduh, eyang. Kenging menapa kula manggih lampan ingkang kados ngaten eyang. Ya. Menapa kersanipun Maha Prabu Silahkrama dene kula ngantos meh kemawon dipun loropaken wonten ing kaendran mriki. Ya. Coba rening ulun pinaringan penerawangan kaki. Kita kaya lagi ngembeng sungkawa. Coba niki ulun tontone kepriye kahanan saknyataning Marcapada kaki. Kaki Sida Beksa paring pangandika Pikulun Indra kang kuat kapitayan kita marang panguwasaning Bathara ya kaki. Nah inggih. Ya. Kita lagi nampa coba kang wusanane besok bakal ndadekake rahayuning urip kita. Kaki ayo kesuwen ana ing kayangan. Nadyan ulun mboya darbe utang marang Gusti kita. Nanging kita bakal ulun paringi mas 3 kethok lan bolah 3 gulung. Tumuli baliya ana ing Marcapada aja nganti kesuwen dumunung ana ing kayangan. Mara kaki payu inggih ulun paringi panyuwun kita senadyan iki mboya wujud utang nanging tumuli caosna marang Ratu Gusti kita Kaki Prabu Silakrama. Matur sembah nuwun Bukulun lan mangke sak sampunipun kaparingan kula lajeng nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Marcapada Bukulun. Kaki mara kita ulun petik karena kita caketna ana tutukipun eyang. Kabeh lelakon kang bakal kita lakoni muga dadiya kekuatan piweling ulun marang jeneng kita iki kan. Inggih. Muga pitulungan berkah lan sih nugroho saka Bathara tetep manunggal lestari lan jeneng kita kan.
sampun pukulun kula nyuwun pamit lan matur sembah Sing tetek pikir Jaka. Patih Wisapraja. Kula Sang Prabu. Kene dikepara maju mriki. Naryi sendika. Adiku tansah tratapan yen kelingan lakon sing wis kepungkur. Nggonku duwe karep golek jalaran patine Sida Peksa Wirapraja. Naryi. Coba. Kowe mestine kelingan Wisapraja. Rikala Sida Peksa ndak utus golek kewan sing galak. Pancen aku ngarah patine Sida Peksa. Nanging musanane ora bisa mati dimangsa dening kewan galak. Malah bali nggawa boyongan wanita sing jenenge Sri Tanjung saka ing pertapan Prangalas, putrane Begawan Tambang Petra. Wah, ayune kaya ngono. Saya ngangsek nggonku ngarah patine Sida Peksa. Aku milik marang Sri Tanjung. Piye? Kula ugi ngertos Sang Prabu. Kados menapa tresna panjenengan kalian Sri Tanjung. Ngantos panjenengan utusan kalian Raden Sida Peksa minggah wonten ing kayangan, perlu panjenengan namung badhe rawuh wonten ing kasatriyan pinanggih kalian Sri Tanjung. Semanten kula ugi nderekaken tindak panjenengan wonten ing kasatriyan. Namung gumuning manah kula Sang Prabu. Kepriye? Wah. Kula piyambak pitados kalian prasetyanipun Sri Tanjung. Sinasa putri namung saking pertapan Prangalas, namung setyanipun dateng kakung pantes dados tulodo
tumrap wanita sanesipun. Nyatanipun rak badhe panjenengan pundhut garwa mboten ngladosi to Sang Prabu. Wis menika. Ya iki. Aku saya suwe saya jengkel. Keterangane Sri Tanjung ora gelem ndak pundhut garwa merga Sida Peksa isih urip. Mula aku gawe cara. Sida Peksa tak utus nagih ana ngersane Bathara Indra ing Kayangan. Sing tak kanteni layang. Surasaning layang nek wis ketemu ana ing Kayangan ketemu Bathara Indra. Supaya ndak aturi mateni marang Sida Peksa. Nggih. Dados menawi ngaten saged ugi Sida Peksa menika sampun pejah. Namung inggih ngaten Sang Prabu. Kepiye? Sida Peksa menika titah ingkang kinacek. Nyatanipun nyanggemi dawuh dalem minggah wonten ing Kayangan. Mongko menawi namung titah limrah kemawon rak mboten badhe kelampahan minggah wonten ing Kayangan. Lah sakmenika upami Sang Prabu dilalah Sida Peksa menika mboten pejah lajeng wangsul sowan wonten ngersa panjenengan dalem. Lho, dados pundi meneh ngaten? Apa kelakon saged ugi kemawon. Kowe aja ndhisiki kersaning Bathara lho Nek aku matur ana ngersane Bathara Indra didhar aturku kenapa Sida Peksa ora tumekaning pati? Mesti tumekaning pati. Nggih. Menika menawi ngantos pejah, menawi mboten. Wa semono aku ya isih mangu-mangu atiku. Nggih. Nyatane wis makaping-kaping aku tusan golek patine Sida Peksa ora kelakon. Njur upama bisa entuk gawe sowan ana ing ngarsaku kene njur kepiye? Kowe duwe penemu kepiye? Gampil Sang Prabu. Kepiye bisa Praja? Betah panjenengan kalian kula rak namung badhe mitenah kalian Sida Peksa. Mangke menawi saged sowan wonten ngersa dalem, panjenengan ngendika kemawon saklebetipun Sida Peksa menika ngemban dawuh dalem, Sri Tanjung menika sembrono badhe nyeleweng saking kautamaning wanita badhe tresna kalian panjenengan dalem. Mangke ngendika ngaten. Lho, lanjur nek aku paring dawuh kaya ngono, lanjur kepriye mengko penjangkaku ora kelakon Panjenengan sampun kagungan penggalih kados ngaten. Nyatanipun sakmenika Sri Tanjung boten ngladosi. Ingkang kula kuwatosaken menawi ngantos kabuka wados panjenengan kados pundi? Rak malah boten kanten-kanten. Lho wong atase Ratu Gung Binathara ngersake Sri Tanjung wae kok ora kelakon. Lho terus pundi? Lho rak ngaten to? Bener, aturmu bener, penemu apik ya. Yo, wis. Lho. Wis Praja. Kula nyata iki sowan. Wah, pancen. Inggih leres Sang Prabu. Pancen jalmu kinacek tenan Sida Peksa. Kula Sang Prabu. Kene kepara maju kene sowan. Lah ninggi. Njur kepriye? Kowe tak utus munggah ning Kayangan sowan ana ngersane Bathara Indra Pangestunipun Sang Prabu Silakrama kula pikantuk damel. Sumangga kula aturi nampi emas 3 kethok kalian benang 3 gelung. Wah. Tenan bisa Praja. Entuk gawe iki Nggih. Kula pitados kalian Sida Peksa Sang Prabu. Ya. Ngene Sida Peksa. Inggih. Banget panarimaku ya. Kowe bisa ngestokake sekabeng dawuh. Lah inggih. Nanging ngerti ya Sida Peksa. Saksuwene kowe ndak utus munggah ana ing Kayangan.
lelakon ning Sindurjo kene wah wis nek aku ora paring dawuh kepiye ning nek paring dawuh wah ya tiba waya ora ngono to bisa Praja. Kados-kados menika mboten mentala panjenengan badhe ngendika. Sampeyan dalem menika pepunden kula inggih jejimat kula wonten ing negari Sindurjo. Mboten perlu mawi jiguh lan pekiwuh. Menapa wonten kedadosan menapa ing negari Sindurjo sinten? Iki Sang Prabu ngendika terus terang kemawon kalian Raden Sidapeksa. Menika kawula dalem piyambak kok Sang Prabu. Kawontenan ingkang boten sae ingkang mentas kemawon kelampan. Sampun terus ngendika kemawon dhateng Sidapeksa. Iya. Ngene Sidapeksa. Sri Tanjung. Oh, inggih. Sri Tanjung kuwi rak ana ing Sindurjo kene rak tak wene papan sing prayoga ning kowe tak utus ngono. Inggih. Nanging jebul malah kleru tampa. Sri Tanjung jebul tumindak sedeng arep seneng karo aku jare. Arep seneng karo aku Sri Tanjung kuwi. Coba to. Wong sing lanang tak utus kok malah Sri Tanjung kepengin mukti, kepengin ndak pundhut garwa. Coba to. Kaya ngono ki gawe camah asmaning ratu to, Sri Tanjung tumindak badhe wani kalian panjenengan ngaten ngono. Iya, Sidapeksa. Inggih, sampun nyuwun pamit. Sidapeksa. Bisa Praja. Kula kae Sidapeksa sajak ora trima atine. Kados pundi yangken kula matur wonten ngersa panjenengan dalem Sang Prabu. Ya wis. Aku yen nganti kewirangan kawiyak wadiku kaya ngopaling semku. Mula upama aku ora kelakon karo Sri Tanjung ning waton Sri Tanjung tumekaning pati wis lega atiku Nggih, leres tinimbang mangke wados panjenengan menawi dipun ngertosi Raden. Ya, ming diuntarake. Tekan ngendi mengko patine Sri Tanjung. Nggih, nggih. Nggih, kodheraken Sang Prabu. Tanjung. Kula Kang Mas. Iki wis tekan alas Pasetran Gondomayu. Inggih. Gumuning manah kula. Panjenengan kundur saking ngayahi jejiban ingkang sinuwun. Teka lajeng sakmenika mundhut lelangen wonten alas ingkang kados ngaten menika. Kersa panjenengan kados pundi Kang Mas? Ngono Sri Tanjung. Aku arep paring pangandika marang kowe. Inggih. Nanging ngendikaku aja nganti dimirengake dening kabeh para abdi. Siji wae abdi ing Kasindurjan ora ndak parengake mireng. Inggih. Awit iki perkara kang lingsem. Perkawis menapa to menika Kang Mas? Sri Tanjung. Aja wis sak mestine. Nek kowe ora ngrumangsani perkara iki. Menika wonten menapa? Babipun menika bab menapa? Kula menika mboten mangertos kok. Ngendika panjenengan dalem kados ngaten menika dus pundi to Kang Mas? Mbok ingkang cetha kemawon anggenipun ngendika supados gampil anggen kula nampi Kang Mas. Sri Tanjung. Kula ing jagat iki pancen wis dadi sandanganing urip. Wong sing tumindak
ora sak mestine nanging ora wani ngaku apa nyatane. Kok malah werni-werni pangandika panjenengan to Kang Mas Sida Beksa? Aku kuwi ngungun Sri Tanjung. Inji, lho ngungun bab menapa? Kowe kuwi putraning pendhita. Saka Prangalas wiwit cilik jarine wis winelek sakabeng kasampurnaning urip dening Bapa Begawan Tambang Piter. Inji. Nanging sakwise kowe ndak papanake ning kasatriyan ing negara Sindurjo. Kok dadi kowe isih blereng karo pangkat kang dhuwur? Isih kepincut karo gebyaring bondo karo panguwasa kang luhur. Lah. Terus pundi pangandika panjenengan menika? Kowe arep tresna karo Prabu Silakrama Tanjung. Tresna dhateng Sang Prabu Silakrama. Kok aneh menawi wonten kabar ingkang kados ngaten menika. Ora, mongko nyatanipun kula ingkang nglampahi boten badhe tumindak ingkang kados ngaten menika Kang Mas. Sri Tanjung, iki sing ngendika Sang Prabu Silakrama piyambak. Yen kowe mundhuk-mundhuk sowan ning kraton kepingin ngladeni Sang Prabu Silakrama, sakjroning aku ngemban jajibaning negara Sindurjo. Apa pantes kaya ngono kuwi ya? Kang Mas Sida Beksa. Kula menika garwa panjenengan. Wiwit saking pertapan Prangalas, kula sampun matur menawi kula menika tresna lair dados dhateng panjenengan. Temtanipun sedaya tumindak kula tansah kula ati-ati, sampun ngantos kula menika nerak kasusilan wonten ing kraton Sindurjo. Nanging bukti lah nyatane kaya ngono Sri Tanjung. Nanging keparenga kula matur ingkang saknyatanipun. Kula mboten tumindak kados ngaten. Menapa injih? Menawi kula tumindak badhe kula selaki Kang Mas. Sri Tanjung, wis to. Kowe ora perlu kumbi, kowe ora perlu goroh mundak saya ngebot-boti dosamu ning jagat iki. Mulane Sri Tanjung, putri sing kaya kowe tumindake ora pantes urip ning jagat. Kowe kudu ndak lunasi nyawamu ning Pasetran Gondomayu kene. Kang Mas Sida Beksa, menapa injih panjenengan badhe tega dhateng jiwaraga kula ingkang setya tuhu wonten ngersa dalem? Kekiranganipun menapa anggen kula mbuktekaken menawi kula menika tresna dhateng panjenengan Kang Mas. Sri Tanjung, kowe aja neteske luhmu mundak bumini sangar. Injih. Kowe wong dosa Sri Tanjung. Nanging semanten jer Purba lan Wasesa menika wonten asta panjenengan. Monggo kula lega lila, kula pasrahaken dhateng panjenengan. Badhe kaperjaya sumangga jer menika mangki kangge kamulyaning gesang panjenengan Kang Mas. Mulane aku wis ngasta garis likan Sri Tanjung. Iki kang bakal ndak nglunasi nyawa. Namung atur kula wonten ngersa panjenengan saderengipun kula menika nilaraken jagat raya ingkang gumelar menika Kang Mas. Sakmangke menawi kula sampun boten wonten rah kula angganda bacin pratandha menawi Sri Tanjung menika tumindak sedeng mboten pantes kula gesang wonten jagat raya menika. Nanging menawi rah kula mangke gondo arum pratandha menawi kula menika suci mboten tumindak kados dene pangandika panjenengan menika Kang Mas. Sri Tanjung, nadyan widodari pisan ludiran mesti nggondo bacin, ora ana ludiran nggondo wangi. Monggo. Monggo Sumadiyo Sri Tanjung kula Kang Mas. Mati ya. Wangi. Ludira wangi. Oh, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Oh.
Aku andani Sri Tanjung. Oh, Sri Tanjung, Nini Sri Tanjung. Semono lelakonmu Sri Tanjung. Kowe tumekaning pati temenan. Mergo kowe didakwa tumindak seding marang Sang Prabu Silakrama. Sri Tanjung, aku banjur kelingan marang lelabuhaning wong tuamu. Sing nalika semono wis mitulungi marang aku. Ya senajan aku wis paring piwales marang wong tuamu. Wujud Kotang Antakesuma. Ewa dene aku isih kurang nggonku paring piwales marang kowe. Ya Nini, kowe durung tekan titi wancine kowe tumekaning pati. Kowe isih bisa ketemu meneh marang garwamu. Kowe tak sesuwunake ning ngersaning Bathara supaya kowe bisa ketemu meneh marang garwamu Nini. Kene Nini, kene. Ibu Bedari. Bener. Kene. Merpeki kula Ibu Bedari. Menapa kula menika sampun wonten kayangan Ibu Bedari? Ora Nini, kowe isih ning Marcapada. Ngene Nini. Inggih. Oh. Menawi ngaten kula menika gesang malih inggih Ibu Bedari. Bener. Mergo budidayane aku nyuwunake pangapura ning ngersaning Bathara kowe bisa waluya meneh Nini. Oh, syukur. Ngene Nini. Kowe bisa ketemu meneh marang garwamu. Mengko yen garwamu rawuh ana ing papan kene, inggih. Garwamu mundhut ngersakake supaya balen meneh marang kowe. Oh, inggih. Kowe nyuwuna pamundhut, inggih, supaya Sang Prabu Silakrama tumekaning pati. Oh, ngaten inggih. Badhe kula setaken dawuh pangandika dalem menika Ibu Bedari. Wis Nini, Ibu ora kesuwen mapan ning papan kene. Aku bali mekayangan. Oh, inggih. Matur nuwun. Oh, Sri Tanjung. Lah, sapa kok kaya wong ora genep? Wong dhewe kok guyang-guyu. Sing kleru aku. Sing luput aku, Sri Tanjung. Loh, kok sing disambati kok Sri Tanjung? Oh, kuwi Kang Mas Sida Baksa. Oh. Lah. Kowe Sri Tanjung. Oh. Sampun caket kalian kula. Kowe wong ayu. Kowe Sri Tanjung. Nanging kula tiyang ingkang awon. Kula tiyang ingkang boten pantes gesang wonten jagat menika Raden. Sampun caket kalian kula lho panjenengan mangke mindak dados awon kados kula. Sri Tanjung, sakwise aku nggondo tiramu kang muncrat saking ragamu sakwise ndak tamani pusakaku. Ludira nggondo wangi arum ateges kowe ora luput. Sing luput aku ya wong ayu, aku apuranen. Sampun ngendika ingkang kathah-kathah. Rasing manah kula tasih mboten kanten-kantenan Raden. Monggo menawi panjenengan badhe kondur dhateng Kraton Sindurja monggo. Aku ora ana gunane urip ning Kraton Sindurja yen ora bebarengan karo kuwi. Mulane Sri Tanjung,
sakabing kaluputaku sendak andemi. Aku mundhut marang kuwi. Nimas, leganono pun Kakang. Ayo kundura ning kasatriyan. Oh, ngaten pamundhut panjenengan. Inggih. Nanging kula ugi badhe nyuwun panyuwun wonten ngersa panjenengan Raden Sidapeksa. Kowe nyuwun apa wae nang ngersanipun Kakang, mesti bakal ndak paring. Reh ning kawontenan menika wonten ingkang nyebabaken, wonten ingkang jalari. Pramila kula nyuwun supados tiyang ingkang jalari kawontenan menika ugi sirna, Kang Mas. Sopo sing mitenah aku lan kowe Sri Tanjung? Mboten wonten sanes inggih Sang Prabu Silakrama menika. Silakrama. Mati kowe Silakrama. Wonten menapa Sang Prabu? Kula tingali wiwit wau. Panjenengan dalem ketingal menawi wonten perkawis ingkang panjenengan penggalih. Menggalih menapa? Apa tenan kowe? Yen ngandika wiyak sekabing wadi, sekabing lelakon sing ndak tindakake. Kaya ngopo? Kopo samaing asmaku Wisapraja. Sang Prabu, sinten ingkang badhe mbikak wewados menika mboten wonten. Panjenengan menapa dereng mireng pawartos menawi Sri Tanjung menika pejah Sidapeksa ewah Sang Prabu. Mati Sri Tanjung ingkang pejah Sidapeksa ingkang ewah Sang Prabu. Yen ngono, lho iya to. Sindurjo kene wis tentrem. Piye? Tentrem. Piye? Mergo Sidapeksa edan. Lho, metu Silakrama. Ayo pundi? Sang Prabu. Silakrama. Sidapeksa nggih. Oh, kowe ratu glagling jagat, leteking bumi kuwi ya. Hus. Druhun iki. Ora ngerti aku ki pepundhenmu Sidapeksa. Kowe njur nungkak krama karo aku. Wani karo aku kowe? Aku wani karo ra mingkari manut patrap karo tumindakmu. Kowe mitenah karo aku. Sing seneng kowe Silakrama, sing kedanan kowe karo Sri Tanjung. Dudu Sri Tanjung sing mendek-mendek karo kowe. Nanging kowe sing gawe-gawean Sri Tanjung sing mendek-mendek ngunggah-unggahi karo kowe. Kowe gawe wirangku Wisapraja. Tebak diadane mati. Mati kowe aku. Yo. Aduh, mati kowe ha. Wisapraja arep mlayu nek ndi kowe? Raden Sidapeksa. Apa? Lega panjenengan saged nyedani Sang Prabu Silakrama. Durung, aku durung lega yen aku durung bisa nyembret raimu. Loh. Kula rak mboten lepat kalian panjenengan. Ora perlu kowe selak. Perkara iki kowe unduraning perkara. Oh, menawi ngaten kula badhe panjenengan katutaken. Mati kowe ya, mati kowe. Ayo, mati kowe.